sabar. Tidak sabar, wis ngadeni ra sabar. Sabar apa biasa ora kabeh sikile sing losokne. Panca. Allah. Sabar apa. Ya lagi apa sing ya sabar. Ya, bahaya. Bahaya iki sembuh meneh ngono ilang malah kok. Sawet-sawet barang kok. Tabur. Ora unan. Ora lek kok. Ora unan ora. Tinggal wae. Antem-antem iki bisa nih. Ini ku enggak cocok terus. Cocok lho. Ini golok iki sembuh dhisik. Jelas guna aku to. Alah wong gonamu ora digolok. Duwe. Lah kuwi golok ini gowo sak. Golok tak tanding kok. Dedek nurung kowe. Tak mau ngedek sik kowe dedek nurung iki. Kan iki tidak ngedek. Dolar sapa iki? Sik. Aku tembung ini dapat ganti rugi belum pernah ambil. Kamu orang ini belum dapat ganti rugi udah diambil terus. Tidak kolor tuh. Ini bisa mantap. Baik. Jalan sambil hidup jalan sambilnya baru bisa ini. Tak gaung-gaung. Aku lho mau ketindihan kanune. Nang. Ketindihan cepet dhisik. Jembeng. Dipasang oleh. Ketinggian kita anggere mlurutmu kok ngesor munggah ora nyitat to, Kang. Wong iki keraduan lho singgungan lho kuwi. Banyak omong. Endi hasil ngomongan kanggo nyetot iki mawon. Endi? Anu lepo, Mas. Aku njuk nyapa iki. Tamu ini ngarep piye? Rasa mikir tamu. Aku kene berpengen mlebu rekaman. Semen. Ayo kono enggak disote-sote kok. Iri ya lu. terkenal kuli. Jarene sak grup. Tapi ngerti ra mlebu. Iri lah ya. Iri kenal kuli lho. Pangkatmu apa? Kuli.
bisa loh. Ini kalau mencetak ya. Tan. Ini aku calon nih kok. Itu matang. Malah ramen-ramen. Lah nek limo arep dadi opo ngono. Kamu termasuk kae. Payu. Ini silit nih. Kono le. Kono kita mesti kelas. Kurang ini. Ya udah, turun kita aja enggak apa-apa itu. Udah, enggak apa-apa. Enggak apa-apa itu, enggak apa-apa sama aja itu. Oke, terlihat. Sukaan. Selamat pulang. Ini proses. Burot wis. Burot kayak ngendung mana itu burot ya. Dede. Apa itu? Oh, masih depan. Mau tutup. Bener iki. Kakak, udah mau saya katakan di sini kan. Orang mana mereka tinggal. Ini. Lo tamu ini. Banget. Kita kayu neng to. Bubune kacane iki ngetap nih. Cetak sampul ngene iki. Wah. Aku bukan sana sing ngetap nek aku. Empuk. Yes. Nek jenang ne. Kotrok.